dijambak Bu, sapa sing dijambak ki opo? Mas Rendra. Gitu Mas Rendra, gitu tak komal. Anu lape lo Bu, lep dhewe Bu. Kok anak ngene kok ojak komal lo ilang donge. Reneng wong endi le mau pas tak undang sebagai tamu undangan kok. Reneng ya. Aduh, Ces. Ces wo. Kita com kok guyu masih tekom. Gak gelem munggah. Iku lho, ora gelem munggah lho. Wis tak undang iki pisan. Mbak aku piye idola piye? Piye Mas? Yuki Chumi ho. Oh, iya malah tadi buka ya. Pak, Tadi buka jah ya. aku lebar ke Tuban. Beracara apa ziarah? Ya Allah. Sama alhamdulillah. Oh, magi Pak. Tapi mata tuh Om. Jangan gitu no Mas Di pantai senja. Nah iya. Ya Rabbi mati. Di mau sing pe megi-megi mau ilang kabeh ya opsi. Ya wes entek toh. Saya wes entek, wes bonggo PK mbek adik-adik. Yo, ora jakah iki spendere lah kedhe mlebu kok ya. Bola-bolaku lah kedhe mlebu bola-bolaku ya. Teman-teman, aku sedang ngegip Mas Bus, tolong kembalikan. Nah, orang jual balik nalit tetap balik lah kok. Ayo, sudah aku kasih hati, tapi disakiti. Barabere kemana itu Bus? Barabere kemana piye toh? Kok iso barabere bareng? Weh, ngono ki mau lho, sing ngangkon-ngangkon komal-komal bareng-bareng hilang kabeh Busan. Ya iya. Ya selalu idola. Ayo. Semuanya bantu sayangku cinta, semuanya etalas seberapa. Susana, mari. Ya, Susana mau kemana Susana matam gue. Ngeri. Wong Barjaro kok mata. Ya Allah, kali Pak. Ya Allah, Pak. Untung aja kamu ingetin. Insyaallah, tabarakallah, Ibu Gajah, Mbak Yanti. Gajah. Kau Ibu Gajah. Emang wes umur tak utuh. Pengen komal, lagi. Ayo ke, jadi kok nyolot medun gitu ya maksudnya. Mas Ryota, ayo Mas Ryoto, ayo. Perang Bendora. Susana mau kemana ya Allah? Masa Susana, Yanti itu Susana. Oke, cangkemnya dijaga. Gajah cari. Kayak ini apa kak? Kopi. Tremos. Coklat. Pak, aku jual coklat pak. Soalnya bakal coklat ini lagi. Ono ayo susu jahe mek kopi iki kok. Kan ambek aku kacung ngomit to, Pak. Nyiblorong, ya nyiblorong. Elah, ora dijawab. Piye? Piye? Kan ambek aku kacung ngomit to, Pak. Raneng popo bro, perang-perang film pray ini kok. Tahu. Padahal aku nambah sampeannya aku gemati loh, Pak. Wah, gue no.
Iya toh, kok kena sing tukang kirim paket yang gede gosok. Alah, ngirim paket ae lho kok iso. Untuk yo karek nompo ae kok iso. Mas Rendra, terima kasih. Mas Rendra. Lah ngono ki lho. Ngono ki lho ora ngetano lah gawane. Ngono ki wis gowo pung pira aku ra didambet cukup-cukup wis gowo pung pira ndeknane kayak ngalor gitu. Iso lali lho, lali ki ra eling to. Nek elinge tetep cukup to. Mbek ngene Arsel barang kuwi. Jojo lali. Yo, ngono ki omah lagi eling aku. Yo aku. Nek Arsel iki ora sambut cukup to, Pak. Kareng ngirim to aku. Yo dijukuk wae penak kok. Jaluk cash ah. Yo. Lah, yang ngono lho, para giver Indonesia. Oke, sering ngongkon PK, wis PK ini nan. Untuk iki beneneng saldo nih saldo ku Mas Mbus 0 rupiah. Apa rong dino 0 rupiah piye to? Tanggapane Karena bayar itu kang tek. Karena untune tok. Makasih Kak Esti. Mas 5 menit, terima kasih Mas 5 menit. Ayo yang lain mana Cak? Ki kok rene mau Kak Esti tok Cak. Wis padha turu mosok Cak. PC bertarif. Yo, wis sak seneng ngono, nek PC nak PC. Cair kursine payu yo wajar to aku adol kursi kok piye maksud to? Tolol. Blondok sik nyantai wae tuku IP kok. Lah iya. Pada oke nih ae. Tolol sing jenenge Sarjui tolol. Serangan ki akan Cak. Semut piro, Bu? Semut 14.000 sak bungkus kula. Sabar dulu cangkume. Diterai Bare iki tekan profilku, tekan tamu ya. Iya, maksudnya sampean pembalap munggah ngono to Mas Rendra. Aku juga nggak minta dibeli sama Itu apa semut, kan mau semut. Doae berarti ya. Siarep. Ya. Aku pergi apa dan subuh ning musola ngarep omah. Terima kasih. Iya pulang Siara dari Tuban. Khairun minan naum. Aku anu Pak, emang aku tuh belum tekan di ape pakah ki mangkat balik bocor. Itu nanti. Saurunge pakah, me pakah saiki. Parane coba Pak Tibae. Ngebat. Ora enek semarani untunge maju saiki no wis. Tukang apa Mas? Tukang kuwi lho. Isi angin. Angin, aku kang las. Akhirnya ngongkon wong kuwi gentekno. Lah iku lho telepon gak ngangkat ya? Ancen ra bolo nak nang ngono iki. Ora montong ngono doe kok rono kerjaanku wis keri. Kan profilku cenet tamu, Gus. Mosok pemelok munggah Mas Rendra. Aduh ya Mas blondone kon Dek, Mang. Lumayan no sak jam ngono kono. Ya kayak selah garing aku. Sak jam to daerah udane. Apa nih? Cara nelpon Mas Embus ya lah malah paling 5 jam lah gitu kok. Ya doh, bu kok iso. Ya ora teko bereng sih. Paling takon marani blondok. Yo iya, ndang arah kayak berkorban kanggo aku. Berkorban iso nyari korban to juga. Kuwi lah aku nek marani. Tunggam kok tak gip naik. Ya wes tak unggah Mas, lagi. Boy kono sing munggah ngono.
Dari ziarah. Berziarah tekan dia Bu. Sunan Bonang. Tekan kono tok. Lah mare kena bocor mengapa Pak? Suwe ya. Tak tok kasih permot. Suwe wis nang bocor golek uang. Budale ae jam 5. Oleh-oleh tiba lah kene pijet iki lho sikilku ngentok pegel. Entok ya apa Bu? Ngentok tuh pegel banget gitu Pak rasanya kayak pegel ngono. Ngono lho Pak. Aku cara merelakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bahagia. Kekurangannya aku bus. Lali dia ke orang kok lalu. Ketok atau merah lali. Pulau lawas. Pulau lawas ya, pulau lawas lain tahun juga ya. Kecut orang ini. Ya, iya kecut. Semak kurang bijak. Kau rata mulai ke nanti ke? Malaysia. Rocky. Rocky. Iya Rocky. Enggak, kok iso. Gue kok liat topi kok Bu. Masa ora oleh topi wadah ya tak topi. Itu ada sama nih tak balik. Oh, topinya ambek hati. Rasa. Hati. Hati ini gue. Hati ini gue ayo kana. Macam bayo aku bro. Matu. Tabu lagi Mas. Mas, aku lagi mas, satu lagi mas. Iya let, tak gitu. Nawir di komi. Ora tutuk cari wis plek mang. Ini sudah nyampe. Kenapa sih kamu ini kosong? Tuh, es medun nih mang. Siapa lagi? Koncoku canggonku regane Malaysia itu. Rata mulah kok rata. Terus? Mas Robi jenenge. Mulai Zara kok malah nesu ae Mas. Lah yo ora astagfirullahaladzim belas kok. Lah piye? Aku lo nganteni dia ngejak lab, lah di leren Rono ini, lam. Astagfirullah. Ya itu kan berubah tapi bener ini nanti gunyar bingung ngono lho. Ya karek ngono wis. Iya, kayak di PHP tok guys. Ya aku kayak di PHP jenenge. Jak lab. Lumayan Malah di ngono lho, kok ini ngenteni metu ora paham. delok pas margaban ya Ramadan iki.
Gara gitu. Marco keke marka panjaro baton, jabar kapan jaro baton gitu. Dulu kan saya marka panjaro baton. Ya rumah dulu. Kok wone kudu ngosi sampean ae. Lah iya wong yo diwasi tong mumpung bar potong iki lho aku. Lah kondo. Bar potong lho bar potong. Padune kondo aku lho ya. Kondo karang. Gue ra sukses. Padune pengen tak loroi. Aku udah berpotong tapi tak jar. Iya lho bar kapal jaro bacok. Kurang padang, lho padang-padang yo tuku lampu kok iso. Peteng Gus, yo trae wong gone peteng lho kok iso. Hmm? Yo ora. Kaya Asmi. Nah, Asmi kan ono ikine, ono garetane wek ora wong wis tuwek aku. Dadi takei garetan. Genomku ngono yo. Iya, genomku ngene iki garetan wis mubeng bola wisan. Ngarep guri ruk jelingan dis biatikan kabeh. Takoki guru yo, lha kok nendi nek bathekno ngono. Ning gone bathek gedhok aku ngono. Iya dong. Buka. Cari tempat sing apik apa Mas Do? Oh, terkenal iku kene. Tempat sing apik iki ya ora Mas. Kene dile cuk. Ada kok. Yo Pak iku itu mesti. Ya pemula kok. Kok so jam pas ngono cuk, jam-jam 3:30. Wis le kok iso telu aja udah mati ya. Kunci kok kuncinya di gua ada biasa nih. Mengkeret. Ayo Mas, kali 5. Apa bilang kok? Harga Banjaro Madon. Tapi lah apa nih ora ora dijaluk medite ra HP. Kowe kok kembali nang ngetan rata kok ini ilang kok. Solo hadir siap hadirin hadiron. Balik nang apa? Mama. Balik botok melorot ya. Pak ini kak. Potong rambut salere ora tindas nih. Potong rambut salere iki piye carane? Nih. Magelang hadir, Sulawesi hadir, siap. Cahya abadi Gus. Mbak Yanti, Mama Embus ada mirip-miripnya gitu. Adik kakak kok. Ya ada kakak gue num kok sok ya pecah. Iya. Mojokerto hadir ya. Terima kasih. Pasuruan hadir siap. Mas Vertigo. Wis bar delok aku, wis jagoku sampai tak newu guling kabeh ngono kok ditewuni kok. Teng ngalah sing nopo sing iya, sing komentator tertang teng aku pegel aku. Info legen Mas, info legen tak Mas Pancang Mas. Gone Mas Pancang ku bakul legen. Jemput jam 3 pagi ya ora jemput toh. Jakarta hadir siap Mas Suhu. Sekarang hadir siap. Tap kalau tap. Di job CEO nih. Ya. Tapi aku rai iso ya Bu, iso. Diganti toh tanggal 9 ya? Yo. Bisa ke? Bisa dong. Duel dong kita. Ya, tambah.
tanggale dicepuang yo. Jus. Sekarang tuh hadir siap tanggane Mas Heri. Kayak ku sendelo kok karo 200, Pak. Lah yo wis waya turu to Bu kok. Sampean Jombang hadir. sampean cara lab jam 10 anu gak iso yo. Mau aku lagi jam 10 kok. Terpotong mau. Tapi ora ngejak akeh. Lah wong jarine blondok jaroh kok. Mosok yasinan apa mbek lab to. Aku wis bar nang setengah 10. Mas plus berapa ya rumpe? Jam lawa Bu iya. Lab ki wis amen iki kok iso. Cirebon hadir siap Mas Haryanto. Jam rawan ya, jam rawan. Rawan apa kuwi? Rawan di situ hujan, gerimis, tapi wis gak iki. Cengkareng hadir, Jakarta hadir Mas Bu siap, Blora hadir siap. Terima kasih pokoknya sing wis hadir kabeh. Padang hadir. Tangmangu ya, ini rasa mau stok bolong akan Pati Bali ya siap. Terima kasih Dubai hadir, ada gue Dubai. Malaysia hadir ya, terima kasih Papua. Kayak kurang sakit kayak orang nanti begiga apa lecah. Meng 0,1 karena andol. Balik nah. Iya maksudnya gini. HP ini siapa mbus biantar HP ini blondok. HP baru ya orang apa bola banter. Tanggal 9 ora main tuh. Lah iya tanggal 9 aku main. Asmara Kondi apa? Gon mumbus. Maksudnya piye? Aduh lho nek teko Asmara Kondi kan melu Palang. Mas kotangku copot. Ndelok isine piye kuwi kok kotang mau sampai copot kuwi kok. Bento rusak kayak kuwi anjene. Nah iya lah wong kondo komen nang ngono kok buwe tak jawab. Ora bawa cok. Iya tak waca kesuwen ra diwaca. Bento. HP-nya blondok ipon ya Mas. Iya dong. Kayak blondok gitu loh. Nafsu Bus, ya nafsu mbek sapa blondoke kita. Senani Bu. Iya, wis bar senani ngene kok. Tapi kok salah kok ora mau jalur seneni. Blondok mari oleh JP Nogo ya. Baru oleh JP Nogo terus tuku HP deh. Lukis strike dipus entek wis ra kelar tuku. Bos iki wis lagi strike 30.000. Tukono iki loro e. Kapal iki dono. Arek golek tiket kapal barang kowe pe budal ning dineh kowe kok iso. Delokno ipone 15 Bus. Lha iki cekliwi. Watu kuwi bisu nang Bus. Lho, ya nang ngono kok. Jan penak Bus lukis strike penak, ya enak kuwi wong larang kuwi. Lho ipon 17, ipon 15 bolo deh, berarti ipon 15. Tukune ning di Semit ya ngene bakul. Tapi lapene produk Bus, ora oleh kadung petak delok aku delok, Dok. Aku nyileh aku tambane foto ora. Banyak orang berkata. Mbok sarep dolan nek Bali karo blondok ya ta? Blondok ki lho golek tiket Bali apa dhewe aku ora paham. Aku yo ora mau apa kono Bali barang. Kene lho Tuban waras-warasen kok. Tekane. Mbok Kiptora. Iya, gitu. Ben santu semangat saiki ngono lho. Kayak sampean sendel akeh. 200. Kayak buka 200. Bulan madu, bulan madu mbek sapa cah kok? Mbek watu.
Satu gila kok. Aku sonek tok Sunan Bonang tak mampir yo nggonmu yo Bus. Monggo Mas Abu, monggo. Gusti nek komen mana nek wis to. Iki ora pengikutku sedang lain nama tuh. Jember. Dadi gigolo blondro ketok e dadi gigolo udah Bali kuwi dia. Rusak. Mas Bus yang ngerti story langsung tak komen guys. Tak semen. Mas Bus gak nonton bola. Apa saiki apa main? Jadi Algojo ya. Oke, jadi waca kapung iso maca Mas Lexi tak wacane kabeh. Pondok adalah patung gajah ya. Oh, rayaku wis mangan bolo pisan. Kriak-kriake ngono nene kok. Iya. Nah sampean mangan jajan dhewe. Kata wiling aku. Kok ora turu, Bu? Ora pas turu. Iki aku itu ngising san. Iya teh. Permangan demi ngising aku permangan mau. Lu haji di Mas Wali aku. Iki lho Mbak Yanti besok pentas nang lu haji lewatin di Mas Wali. Man watu tak kuwi kok iso ngandani permangan watu. Bayern Munchen, alah sejak Bayern Munchen ini pokoknya anak kritik Barcelona wis ra seru ya. Piye Bu? Kapan yang lu haji ndi aku lali. Iya Mas, aku wis ngerti ngerau. Maksudnya iki lu haji ndi lali aku. Barcelona jam 3 ora Barcelona jam 3 Arsenal. Mas Cip Mas. Lu tuh Mas ini Mas Bus. Bus, yalah kuwi pare anopo kuwi Mas Bus menang terus. Saya Mas. Wis anggone to aku menang terus. Yo. Iya maksudnya iki kok komenan ngene iki lho Bu. Iya. Di Soraya jabatannya cukup seram. Penak Bu Yanti, maksudnya piye kuwi? Iya Mas teh. Ngambu? Baleni. Di Soraya jabatannya cukup seram. Penak Bu Yanti, ngono tok. Cukup seram, penak Bu Yanti, penak matamu kuwi. Bondo iso ngedusi wong mati ra. Iya lek kok iso mbok kon ngedusi wong mati iki bondo kok iso pecah bagus ngene kok lho. Kalau lho. Dok, halo le, Dok. Halo. HP-ne anyar wae ra lerene HP-nan bolo. Halo. Ya. Oke. Labuane lho mau beli mana? Aci. Sarungnya kok ganti. Sarungnya sapa? Penakluk kudu penak iya wis mbah mangan aku maca laloh aku wisan. Mas Bus suka Barcelona ta? Pokoknya aku suka sing menang, pokoknya enak kalah ya ora suka belas aku. Turu gedung Bus, turuku sanggon-nggon aku. Kalau ini pom ya turu pom. Ini ratan turu ratan. Kita kat mau sing Mas Lexi ya. Mas Ondong, yang ngono Mas Ondong. Makasih. Krau, ngurup kabeh nggo cagake. Loh.
Raya awet maneh yo. Raya. Mau bagi tak itu apa belum kan. Dabong PK lho. Ngono ora. Yo tak budo mung 200. Mulah. Sarungnya rego piro? Sarungnya brondok gitu. Piro ndok regane ndok? Tukokno emak jare kok. Oh. Caka gerdu ki meh rubuh ki wis anduk. Tas kriuk yo bu, tas kriuk bu, kriuknya bu, kram. Tak spill ya. Coba dengarkan ya Kak Devi, makasih. No. Lempem ngono kok. Enggak. Mas bos kibatinya dibalikin orang jalur balik no sesuk nek denen lep tak balik oh. I know. Enggak lah. Ngasih itu ya ikhlas kok. Langsung ngasih. Pas Ayo. ngasih rambut jaji kok. Bu ketua gitu loh ngasih masa ditagih. Wong Mas Bus ae ro Asmi live ya dikip kok. Coba. Masawan bengi sama datang. Bantu aku Mas. Bantu aku. Mas. Bukan berjilbaban munda suruh. Saya kecil cantik tuh lah. Ya tetap panjang kan. Pancat lanang mending nah. Ya panjang lanang. Bos, semboyak bayu ki gerduku ki lho. Berubah. Kriak-kriak ki ngono kok rayape. Oh ini Pak. Kamu mau beli ini? Beli dong. Jajan ini ki? Jajan ini ki pas zaman sekolah rata. Dan ini masawan pengimang malah hilang. Tuh deh. Sesuk-esuk kok rasa-rasa nyanyi piye iki? Nyanyi nih besok. Makasih. Makasih Mas Sawan Bengi. Neng asem, Mbak. Ayo nang kono dhewe lho, parek lho. Ini ki wong komen be yo. Ora tak waca yo. Cangkemku gatel, tak waca kudu tak pancal ndase. Pancal mawon le. Nek ngomong e, bedok apa? Bedok dhewe ngono kowe. Ndang bongkok kowe. Potongan emak baru banget sih. Nek potong dua jari ki yo ngene iki lho. Ini, amene. Kok pelak Asmi to potongannya? Ya bola, potongannya lo padha mbek Asmi ini. Cuma deh kayak ning ngene.
Asmi malah nek motong kenane iki rongkil Pak. Sampe lho. Iya tukang potongnya iki jago ngembek cewek kok. Kang potongnya kuwi anu kuwi. Potong mulet ae, Pak. Apik, halah saru aku. Mbus sapa Pak Asmi Mbak yang ngawur. Potonganmu koyo kluwek mbus ya. Sing ngene iki potonganku lho. Alah yo kok cek kalah ae caca. Lho, lah kok iya ya? Lewat saya mirip Asmi terus wi Pak ngono. Wi ngono Pak Arsel. Ya. Masih ngomong. Kenyo ngono kuwi kenyo. Iki lho lihat storyku cepatku lho. Terus sampean ngene. Mau tonjuk nyulak. Mbus. Biasa sing dice apa wong ngene dene sing delok saiki kok. Nggo akeh ngono ya dibantai kene kan. Yatmi kasar men omongane. Ben. Kuwi. Emosi kok. Emosi deh. Aku ra tipikal wong sing halus nek ngomong kayak wong ora kuat mangan gak iso. Aku ini ngefan karo Mbak Yanti Mbus, tapi arep komen kono wedi nesu wae. Nek komen mana apik ya ora ngarep itu. Komen apik ya ora ngarep dinesoni. Oh, Mas Mbus saya sapal kok sampean kok karo dene Mas. Mbak Yanti asline apa lanang Mbus? Iya kuwi lanang kuwi. Nanti lo gak apik ora lanang. Tapi aku cantik ya. Mbus, aku lah apa nah iya lah apa itu. Takok aku malah. Aku live baru aja Mbak. Setengah jam yang lalu nek Mas Mbus wis ket mau sih. Aku 3 jam gitu lho. 3 jam luwe aku wis aku live. Dengaran kok sore. Sore apa jam 12:30 bang kok. Jam 1 ini malah. Ya yo aku tau, jadi jam 10. Bu saya ora jam 10 lho. Jam 10 kok aku mari potong lho Bu live aku. Terus lu Ya lho tok mengker Widono nek aku bar potong lho bolo lho wisan lho ngene lho. Barku ya wis. Barku ya wis metu nah aku terusan. Pengen ngopi karo Pak Ketua namrene ngopi kene sampai isu. Mas Mbus mari live ambek cewek lo Bu ya Ben. Kalau karena live mudin ngono kok iso. Bu Pak Ketua galau lah kena. Galau kena ganteng enak desea nyartil kuntak kuntik. Biasa nyartil lho, nek pindah kok pokoke ada sanyar. Kok ndas apa lagi berarti sing anyar. Baru ngajar nanti. Story ini nang epic lah, jeneng kok nang story Facebook ning WA mang lurus wae tak komen kok. Saya tak Allah. Nanggung lho nek ning story WA kok iso. Jawaban lapangan poli. Jawaban lapangan poli. Sak lapangan poli iki lho nang omahku saetane. Lebor anyar ya. Statusnya Pak Ketua galau Bu sering nyoben dah, jenenge wong urip yo kadang galau, kadang seneng, kok seneng terus aja senengi wong. Pikir kok seneng terus sih pas Menghibur wong ya asine duwe kesedihan masing-masing, cuma yo robot gak iso. cuma kita itu kan penghibur jadi yo sing ditampilno ya sing seneng etok, senepe yo didili yo ding. Ngono kuwi komen ae bocah. Aku iki lapangan poli Bemos. Ku pancen ate ora ndek ngono lah. Ya kok nek kedeken ya saru to, Bu. Kok iso gara-gara dipiang kok, era mlimit. Kuwi lho sing kesedawan. Enggak iso, anggere sak dhuwure. Mripat ngene iki wis apik kan.
Potonganmu jenenge apa, Bu? Potongan 2 jari wis dikandani ket kemang kok iso. Aku. Tak gawa ora kok semit hari ini toh, Mas. Ngopi gini lho. Mbak Yanti, aku seneng nyawang sampean. Iya, Mbak Krisna, makasih. Aku kayak lanang tuh Mbak Kombok Sawang ya. Lae lanang. Tapi aku jadi Pak Ketua cantik. Kak. Apa? Apa? Kakak rasa mbok merasa. Rasa mbok merasa. Alah, muncrat aku. Niki cara lepe sore nek sendelok kayak wong 3.000 mesti. Ora ngetok oh iki mbekku. Tapi sendiri iki kula Pak. Sampean komal mbakku. Ya yo kok rame kuwi. Wah, kan sendelok yo. Mau apa mergo nang Pak Emak yo. Yo, kita malah nama dhewe kita lebih anuan mbek Pak E. Iso sendelok yo nganu 2.800 lho kuwi. Iya. Sampai padha mlebu kabeh ning nggonku sing mlebu Bunda, Ayah, Bibi. Nggone luwak lho, nggone luwak. Lah iya kabeh mlebu. Waki sing delok dingi sumpah. Yo 3K sampean ngeri yo. Sampai aku speechless. Dia aku rong undang Mas Bus wis 2.700. 2.800. Terus Mas Bus Undang aku malah medun. ora, ya saya to. Sampean medun iki terus medun. Tak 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 medun karo 100. Tak kira Tiara Mora apa matane rati sawang kuwi. Ayo kono Mas. Makanya live sore lewat gandengan nih lho nek live seneng dalu. Jenenge wong mang. Bola sebukane dhewe-dhewe. Iya. Kon lap terus iki ya ora mergawe ngene omah. Besok main, Pak. Ora main guys, gak main belas aku. Main ya tanggal 9 iku toh. Dijob nang Pati. Buat karo jaring-jaring gelem rambut, jaring-jaring iwak kuwi kok iso. Sahur sut aku gak sahur ngono aku. Sok poso PK kalah gak sahur pokoknya ya. Nah, aku Lah wis rasa galau-galaunan. Mbok kira watu tapi aku ki kok iso. biyen di ati ora kok watu. Persis cara rambut sok. Bus, lah iya rene lah cok keras ning warung wae kok. Bus Pak Kasmani. Goleki piye le? Goleki to goleki. Mas bisa voli, bisa lah. Ben aku malah poli, aku poli babalan bulu tangkis iso kabeh. Jos. Aku nek sekak ra iso. Nek apa? Sekak. Tetak. Aku olahraga sih ra isit kur sekak. Kuwi malah ora olahraga to ngelai tok. Olahraga to, wis sekak kuwi olahraga. Tapi kan gak gerak to Pak, mau mikir tok. Gerak le tangane lho. Uteke. Iya toh kok. Kok cemen, Piye? kok cemen rasa sekak. Ya terae utekku dedel le Bu nek kon mikir ngono-ngono kuwi. Dadi ra iso aku. Aku aja bisa, ya udah nanti aku ajarin ya. Alah gak iso aku kan. Ya ra yo rene ngono ki kok dikon jajal dhewe ngene ya bingung lakune. Nah, yo karek diling-iling to mlakune sing iki ngene, sing iki ngono kok.
Catur kali bukan sekak lah, ya catur nek kene ngarani sekak ora Nek kene catur. sekak. Mosok pas peti sekak ngono ngomongnya catur ngono gak ya ora, mestine sekak. Ngono le, Mati. bos iki kok iso. Kleru iki kayak kono pas yang komen. Mas oleh takok apa? Nah, takok. Catur kancaku mbus, berarti yo pinter kancanem kuwi. Nek pas disekak ngono iki terus dhek ngomongnya catur ngono. Ora tau duman bahasa gua ono kok sekak ngono kok. Ya piye keyakinan masing-masing. Main sekak jenenge catur. Yo yo mbah. Nek sing main sekak jenenge catur mbah. Enggak apa-apa, keyakinan beda, yang penting kan cintanya sama. Wis kok garing kowe bukan teles hujan-hujan kene kok iso. Cerita nikmati ku piye sing di nikmati sing di catur ku bahasa Indonesia apa lho lah ya tapi kan nek pas penyekak ngono kan tetep ngomongnya kan sekak ngono lho ora catur. Udan tembusio gitu udan. Masa? Heeh. Ternyata kerjanya memang aku tanak banget gitu. Iya, terus yang hujan turun lagi. Catur nggonku cah cilik nguyah masa iya. Kuwi iki ditur bola ora kok catur kok iso. Cah cilik nguyah kuwi ditur. Pipi Mas mari Pak jerawate. Sembuh semua lah. Ya kok aku malah tukul lagi. Aku ora tak apa-apane kok. Waduh, aku ora tak apa-apa nae malah bolong kok iso heran aku. Kok sensitif banget ngono ya kulitku iki kok kayak perasaanku. Piye? Iki lho piye? Wong kok takok ngene iki lho piye aneh. Pak, misal pas bayaran dijaluk bojomu oleh. Lah yo jaluk ora oleh. Lah mergawe dhek kanggo sapa? Masuk kanggo aku? Gendeng ta? Yo. Nek takok kuwi kok piye kok pinter. Lah dhek mergawe iki ya kanggo anak bojone. Lah dhek ya mergawe dikene aku ya malah tak tapu itu. Iki orek no, Bos. Nah iya kok takok kok aneh-aneh kan. Nah, wong aku ora tau dikei sewe ora tau kok. Iya. Dalam sapa kuwi? Mbok kira mergawe dhek mergawe dikene aku ngono, gendeng dhek. Mungkin malah dikei kono ya. Yo duwe aku ngono. Kene sebagian golek-golek kok sok. Iya, kok iso. Kene golek-golek tambahan kanggo Arsel malah. Mbok kira aku sing dikei ya, gendeng. Kene usaha PKPK direwangi ngene ben opo? Ben oleh pempes sok gendeng. Iso. Pempes saiki mundak ngene kok. Ayo. Gak komat lah kene. Karep piye nggo ngono-ngono kita kok aneh-aneh kuwi. Kok aneh mergawe kanggo bojone gendeng ta. Aku kira mau konco duit. Nunung rek kon iku. Aku ki mau konco Ayo, duit. Ora kok takok mulu kok aneh. Ora kok konco uripe. Konco uripe ya bojone dhewe. Gendeng ta. Rumokno iku, rumokno. Yo newu ta, Progres. Wong aku njeluk mie ayam merah ditukono kon wong akeh duit. Ayam. Ayame urung dibeleh. Iki mime tok iki. Nani mbek Bu Ketua lah iya wong takok aneh-aneh ae wong. Paling dikira masuk yuk dia ini punya otak enggak sih? Masa iya dia Mas Embus tuh kerja terus yang nerima uang tuh gue gitu. Tolol banget lu. Justru gue ya. Makasih Mas Wanto. Justru malah gue yang cari-cari biar gimana dapat tambahan dodol.
Rungokno aku. Oh, kene sing dikeki kok kakak kono, kakak kene, Pak, oleh kok kene, Pak. Pak, oleh kok kene ngono lho kira. Ndeng ta. Yo, wis sapa ku mang tapuk cangkeme, Aku tapuk. dhewe tak tapuki mbek Mas Bus. Duh, Makasih, sampai Mas dulu. Wanto. Mas Wanto, terima kasih Mas Wanto. Pak iki kandhane sampean malah wis tak golek-golekno nae, orang golek iki lho karonan Mas. Karo Mas Sayed. Kene dikon Mbok golek-golekno ben ya ta iki. duit kok. Golek-golekno ben yo balah, lain iki. Kendeng. Karo Mas Sayed kan nggih konten iki sok apane, Pak? Nang tuku mik to, Pak. Ayo, tapuk dhewe apa tapuk arek-arek iki? Ayo, sapa ku mang takok. Nang tuku mik. Jami enak iki ning kene. Mik. Ayame harus dibelah tapi Mik. mik apa? Mik kalau sing tinggo ngonten ngono lho. Jojo wis tak check out. Tenan ya? Harga murah. Arep tenan piye to? Mbak kan aku. Nah, ayo juga ngonten kok iso piye kok iso. Oh, berarti wis teko ya wis so apa no suwi mesti yo. Yo urung ngono yo. Telung dino tekone nek check out ke bengi. Dikirim to linknya aku tambah tuku. Yo kok to wong jelek ngene kok. Lah telak. Master Hartono, thank you. Nah, komen kalau ngene iki lho, cowok chat aku yuk lah iki lho. Senengane Mas Bus ngono. Assalamualaikum, waalaikumsalam Mas. Mas Hartono, thank you. Nih Mas. Ayo Mas, nih Mas. Nih Mas. Mas men. Ya berarti wis nenggak yo gawe no sopan salah poso. Ya lah wong poso negara yo apa lah ngono. Poso. Emen tenan. Poso. Poso kok tangi ngono. Poso nggih sing akeh maksudnya. Iya. Sampeyan ra poso mesti. Jelas ora. Kayaknya sing komen ngene, ketua gatel Bu live sama cewek, bener live sama cewek ta? Tidak bulan. Oh, kowe gawe wit tahu dase lho. Nglep mudik mulai bu. Iya. Tidak, aku mau makan lab, ora tau lab kok. Lah aku cek mau mlebu metu yo ambek lanang-lanang ambek cacah kuwi kok. Ya iya, mau yo lab dhewe bar potong mau kok. Gawe-gawe kuwi. Sapa kuwi kae? Tadi live jam 8 mbek cewek wis karep ngono Mas. Mas Awan bengi makasih Mas. Ayo Mas satu lagi Mas. Ambil winya Mas embus Mas. Mas Awan bengi. Oh, tidak bisa ya Mas Wanto, emang itu. Kemarin itu Mas Wanto. Mas Awan bengi. Awan bengi. Kok ngloroi upilku barang mau pangan tapi upilku. La ilaha illallah. Ayo binku 10 masuk kalah ki. Mas. Please. Mas. Please. Mas topi satu Mas. Mas. Oh. Aduh, gudak we ya. Aduh. Kalah. Mas Hartono terima kasih. Mas Ici. Wah. Hello, kok iso? Terima kasih Mas Hartono. Mas Awan bengi, winnya sudah runtuh. Tenang sekali aku. Sekolah di jaluk siji to bola. Ya nggak apa-apa lah. Nek aku menang mbek Mudin gimana kok? Nah, yo lah wika yo sing menangno sapa Mang? Mudin. Lho, sing menangno sapa Mas Ngakip sapa Mang? Anu, Yatmi Shop. Yatmi Shop. Ini ambil siaran toh. Jangan lupa teman-teman follow akun kedua. Dan lupa teman-teman follow akunku yang kedua dan akunnya Mbak Yatmi Shop. Iya. Shop toh. Akun yang kedua apa sampean jenenge? Usuling. Jane jombus padha jono jombus. Jombus suling jane. Apa tak ganti gitu loh, tak ganti. Ngene lho, ganti suling sop ae. Suling shop ya lah kok suling kok shop barang ki. Iya, aja sampai jenenge padha terdeteksi. Ora dikira babulan suling aku. Yo, apa ya berarti?
Busap. Busap ae. Dadi kene iki gak cuma couple duet. TikTok pun yo couple lah kuwi Yatmi Shop gak senjenenge ke. Ayo aku kan. Lah yo ya Pas toh. ke ganti pisan. Yo kok. Wafa Shop ya Wafa Shop ae. Iya. Ojo embus. Tapi api embus ya, culane mari. Anu ae yo Wafa rung eneng kok. Ora ora ditiru wong. Ya nak sampean aku nek gede kan kena nggo dodolan bereng to, Pak. Kenapa tadi? Aku mangae oleh endorse Pak katok sitok. Anggitku katok apik tapi kok sitok to nang ngirimi kok yo ora gelem limo. Lho, Bu. Apa? Ana sing komen ngene lho, Bu. Iya. Diterusno ngene suwe-suwe muncul perasaan pora embus kira-kira. Ya tetep perasaan to. Perasaan kok. Perasaan ra duwe gak jenenge wong pintu. Mati gitu. Ndapa nek dhewe kuwi gak ndek perasaan kok ndang dhewe gak duwe hati. Mungkin banyak perasaanku sakit kok iso. Ya iya. Allah. Allah cah. Rungokno kuwi kok iso. Ayo, tapuk dhewe to, tapuk arek-arek iki. Wancal ae kok penak mentapuk ku wejuk iki kono. Sahur bus, posone sesuapan bukan sahur iki. Nangget. Rungokno para jamaah lah iya kuwi rungokno kowe kuping jlidet ngarep bejet cogrok linggis nunggu kowe kok kuping kok iso tutup ae. Wis tuwa ora apa ya bus. Ngenyek aku tuwa malah wong iki angkrengane. Wong sing baper kuwi sing delok-delok kuwi to asline. Dan aku nek perasaan yo maine ning guri to. Mosok nek perasaan kok maine ning Iya, guri. perasaan kok maine ning live. Kayak ketok po. Duh, alah bocah kok. Bocah. Dadak kuwi sapa kuwi mang? Muni Sapa kuwi? mungkin dhek muni perasaan paling ora tau ngegib lho. Iki mau udu komen to tapi ora tau ngegib. Ayo, jamaah rahimatumullah. Kuwi rungokno jamaah rahimatumullah. Sopo kuwi le? Ya sopo kuwi mang? Sing takok ngomong sopo kuwi mang ngalah kuwi kok iso. Emang ya ngono neng sing komen gini. Kasihan ya pasangannya embus. Pasti ngene langsung diulti karo ngomongane. Ngene diulti ngene. Lah kowe iki lho ora ro, Mbak Yanti ki lho ngewangi golek pempes kok mbok seneni ngene. Ngomong ku ora serok belat. Tapi kemeroh. Iya. Wih, sapa kuwi mang? Gambare lombok tok marai kuran. Tau Pak tanganku dicokot Asmi ndang iso kayak ngene lho. Lah yo mbok kon nyokot Asmi kok ora wis dicokot. Ya kur-kur dikip, bilang kok nek dikip aku cokot nih, aku lah kok cokot tenan lho sampai gosong rupane. Selain nyuling usaha liya mbus ben ono kemasukan. Anggitku yo ngono Mas aku. Pengen tapi yo iki jek mikir-mikir apa ya usaha apa ya. Tapi asline YouTube ya cair cah kuwi lah tapi ra gelem memanfaatkan. Yo. Aku bosenan iki lho. Nggih. Padha mbek aku lah ini ki lho aku wis ora upload YouTube wis lek seminggu jajal. Ya parfum malah parfuman apa kuwi? Ora ono parfum lah aku. Parfuming gawene rumit. Gantek wedhus, Bus. Alah wedhus murah bolo saiki. Mbak Yanti wongnya baik gak sombong banget gue. Gue tuh sombong banget, lu aja nggak tahu. Buka karaoke Kang lagi kita masuk ki usaha ki. Buka karaoke. Sapa kowe alah kok pinter kowe ngekeki solusi kuwi. Pintu. Warung remang-remang ngono bolo ya. Masuk. Aku tak sing jaga. Payu to ra kira-kira. Apa kene gawe anu Pak, gawe angkringan ngono ae Java ngono.
Java angkringan. Ora apa-apa. Ki nunggoni kon tangan tok tapi. Muatan. Oh, cair. Lah wong sing